by Cheng the Channel. Selamat menikmati. Welcome. Aku iki lagi nuti tahanan sing gede, ibarate koyo tali, ora iso diuculi. Aku iki lagi nuti tahanan sing gemblung, nunggu tulung sopo wae, tulung golek solusine. Tulung aku jaluk tulung, sopo wae jaluk tulung, tulung ditulungi. Kudu piye aku iki piye aku kudu piye, nek kahanane koyo ngene, tulung ditulungi, nek kahanane ngene iki. Aku iki lagi nuti tahanan sing gede, ibarate koyo tali, ora iso diuculi. Aku iki lagi bingung, iki tahanan sing gemblung, nuwun tulung sopo wae, tulung golek solusine. Tulung aku jaluk tulung, sopo wae jaluk tulung, oke tulung ditulungi. Kudu piye aku iki piye aku kudu piye, nek kahanane koyo ngene, tulung ditulungi, nek kahanane ngene iki. Tulung aku jaluk tulung aku jaluk tulung. Tulung aku jaluk tulung, sapa wae jaluk tulung, oke tulung ditulungi. Kudu piye aku iki piye aku kudu piye, nek kahanane koyo ngene, tulung ditulungi, nek kahanane ngene iki. Tulung aku jaluk tulung aku jaluk tulung. Tulung aku jaluk tulung aku jaluk tulung. Tulung. Aku jaluk tulung aku jaluk tulung aku jaluk tulung golek solusine.